Take muni ora jajal. Banter. Tak. Banter. Wah, tung. Nah, deng. Ya, bapak. Jajal. Ya. Bapak ngono ta? Bapak. Nah, iso ngono lho. Bapak tuku gedang. Nah. Bapak tuku gedang, gedangnya ditugel. Ya, banter, ya. Ya. Ngene ta. Bapak tuku rokok. Nah. Ya. Bapak tuku rokok. Loh, prutuk. Ya. Bapak potong rambut. Nah, iya. Banter. Wegah. Ran duwe mesti. Lah, duwe. Ya duwe tegang iki lah. Ya. Neneng tampani ya nganggo deg-degan ya. Ya. Monggo Bu. Ya. Penabuhe tenang. Ya. Tidak boleh bergejolak. Ya. Muni ya Kang. Ketulu tak ketulu dentung tau. Lajeng. Dosen etno ya Mbak Dewi sampean. Oh, kuwi sing diwulangne apa nek etno? Musik Nusantara, segala musik di Indonesia. Wah, la. Wah, hebat nek ngono. Berarti musik diatonis, pentatonis iso. Masuk Mbak Dewi. Masuk ten pelajaran. Wo masuk ya. Digenahne masuk ning pelajaran, kene masuk liyane. Bagong nek omong mak carcur. Lah iya. Otak-otak lah ya. Ngono ki mahasiswane nek pira Mbak Dewi sak kelas? Golek nomik to, Cak? Wis. Mahasiswane sak kelas nek pira? Setunggal angkatan 85. Wah, yo katan no. Dados kalih kelas. Oh, didadekne loro. Sampeyan bagian napa mulang napa? Praktek. Praktek masak napa? Iso masak itu kok. Gamelan. Praktek gamelan. Oh, iya. Ngono ki enek to, mahasiswane lanang gek rodok nuwakal enek to.
Enten. Oh. Mestine lek karo jenengan lek ora wani nakal mestine. Boten. Ora wani ya. Penteleng itokne wah kepoyo. Jelas. Ya. Lanjut. Salate ing ngatasé wis dosen lho, Gong. Heeh. Dosen pendak sasi wis nampa blanja saka negara. Kok ya jek gelem nyinden. Tongamu ngompreng. Golek pendapatan masukan lainnya. Oh iya. Pendapatan. Heeh. Iya, weh. Tur ya jiwane iki pancen ya jiwa seni, ora marem nek ngur ning sekolahan tok, ning kampus tok. Nek ora metu-metu ya mesake jiwane. Heeh, ora metu-metu mesane. Lah ya. Ngempet lho ning ndas iso mumet lho ora metu-metu iki. Lah iya, anggite. Ya, Bagong ki omonganmu nek tekan. Lho, maksudnya metu saka kampus ngono lho. Nyindan petuk kancane ning panggung guyon, gegojekan, nyawang penonton, wong pirang-pirang ning ati seneng. Metu diomongne kategorine neka-neka. Bagong ora. Ya. Metu ya. Ayo. Dedek. Wah. Take cetha. Tulut tantak tantak tudeng tung. Tak tok. Iya, wah, jan. Drijine iso sak jiting ngono iso. Ngeplak kendang iso. Lah iya. Wah, jan. Mesakne bojone aku. Ya apa? Nek nglindur iso dikampleng raine kuwi. Lah iya. Ya ora teko. Darake kendang. Telasaken buhar. Dangdut ke si kucing lagi. Dek mau bengi tak selinting.
roji matur nuwun Mbak Dewi. Wah, jan.